Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa Idhamu taurisi utawi kiku nerangaken aturane andum warisan. Kana ana apa at-taurisu andum warisan. Iku ma'rufan dikawruhi ngindal Arabi dalem mungguhe wong-wong Arab. Wa qaidatuhu tawi qaidahe at-tauris. Iya ya qaidah iku al-wilayatu sifat dadi wali. Bakana mongko ana sapa alladzi wong yari sukang maris sapa alladzi al-mutawaffa ing wong kang mati aniku akroba auliyaihi lebih parek-parke pira-pira waline alladzi wa huwa tawi akroba auliyaihi ku ibnuhu anak lanange al-mutawaffa alladzi yansuruhu kang nulungi sapa ibnuhu ing al-mutawaffa. Walidhalika lan krana mengkono-mengkono kana alladzi yarisu al-mutawaffa aqraba auliyaihi kana ana bal irsu maris ana iku qasiron perkara kang cupet ngalal dukuri ngatasé pira-pira wong lanang. Minal abna'i saking pira-pira anak lanang. Li annahum krana temesitune dukur minal abna. Ya dukur minal abna iku aladina wong-wong akeh ya biluna kang padha nggawa sapa aladina as-saifa ing pedang. Wayah munalan jaga sapa adzukur minal abna. Albidota ing benteng. Walam yakun lan ora ana iku li ghairil abnai kadue liyane pira-pira anak lanang mangal abnai sartene pira-pira anak lanang apa nasibun bagian. Wayakumulan nggon-nggoni makomal ibni ing dalem panggonane anak lanang sapa akrobul aulia lebih parek-pareke pira-pira. Ba'dahu ing dalem sawise ibnun. Wa huwa utawi akrobul aulia iku al abu bapak. Sumal akhu nuli sedulur lanang sumal amu nuli paman. Wa kada lan kaya mengkono-mengkono bab ini menjelaskan aturan mewaris. Menerima warisan itu sebenarnya telah dikenal di kalangan bangsa Arab. Dan pedomannya adalah perwalian.
orang yang menerima warisan terhadap orang yang meninggal adalah orang yang paling dekat perwalian. Siapa orang yang paling dekat perwaliannya? Itu anaknya yang menolongnya. Oleh karena itu, pewarisan itu terbatas pada anak laki-laki. Karena kan dialah yang akan membela dan mempertahankannya. Nah, selain anak laki-laki, tidak mendapat bagian. Orang-orang yang paling dekat perwaliannya sesudah anak laki-laki yaitu ayah, saudara laki-laki, paman. Tapi paman dari pihak ayah. Dan seterusnya begitu. Menduduki kedudukan walam maja'alan ing dalam sak mangsane teka wal islamu Islam abqa mongko netepaken apa Islam qaidatal wilayah ing qaidahe sifat wali ila annahu angin tamun setune Allah iku jalan dadiaken sapa Allah asasaha ing asase wilayah al-islama ing Islam wal hijrah lan hijrah. Lama kana ing dalam samasane ana sapa Allah ana iku yarmi nejo sapa Allah ilahi maring ma min takwini ummatin saking mujudaken umat islamiyatin kang tartabitu kang persambungan apa a'dauha pira-pira anggotane ummah. Diribatin kelawan persambungan mati kang kuat. Nah, ketika Islam datang, maka Islam menetapkan kaidah perwalian. Hanya saja Islam membuat asas perwaliannya adalah Islam dan hijrah. Karena Islam bertujuan membentuk umat yang anggota-anggotanya terikat dengan suatu ikatan yang kuat. Jadi memang dalam Islam aturan pewarisan sebagaimana ibadah-ibadah yang lain, amal-amal yang lain sebenarnya sudah ada sebelum Islam datang. Dan Islam datang kemudian menyempurnakan kebiasaan-kebiasaan ibadah yang sudah dilakukan sebelumnya. Ya, seperti sholat, kemarin juga sebelum Islam datang sudah ada yang namanya amaliyah sholat. Sudah ada yang namanya amaliyah puasa, begitu juga zakat. Kemudian Islam datang menyempurnakan itu semua. Menyempurnakan itu semua. Bagaimana Rasulullah juga pernah bersabda, bumistu li utamima makarimal akhlak. Itu juga tentang masalah waris, ini juga sebenarnya sudah dikenal di kalangan bangsa Arab tentang masalah waris-mewaris. Cuma saja ketika Islam datang hal ini ditetapkan. Hanya saja Islam membuat asas perwaliannya adalah Islam dan hijrah. Karena tujuannya bahwa Islam bertujuan untuk membentuk umat yang anggota-anggotanya terikat dengan suatu ikatan yang kuat. Nah, yang hal seperti ini seperti dijelaskan
oleh Allah Ta'ala dalam surat Al-Anfal. Qala dawu sapa Allah Ta'ala hale maulur sapa Allah di suratil Anfal dalam surat Al-Anfal. Innal ladina temestune wong-wong akeh silai ladina manu kang padha iman sapa ladina. Wa hajaru lan padha hijrah sapa ladina. Wa jahadu lan perang sapa ladina bi amwalihim kelawan pira-pira bandane aladina wa anfusihim lan pira-pira awake aladina. Fisabilillah ing dalam sabilillah. Fisabilillah ing dalam sabilillah. Firman Allah dalam surat Al-Anfal menyatakan sesungguhnya orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad dengan harta dan jiwanya pada jalan Allah. Waladina lan wong-wong akeh awau kang padha ngungsi sapa ladina wa nasaru lan nulungi sapa ladina iku ulaika utawi samudayane alladzina amanu lan alladzina awau wa nasaru iku ba'dhum utawi setengah ulaika iku auliya ubatin dadi kekasih setengah kaum. Dan orang-orang yang memberikan tempat kediaman dan pertolongan kepada orang-orang muhajirin, mereka itu adalah satu sama lain saling lindung melindungi. Ini ikatan yang ditetapkan dalam Islam itu Islam dan hijrah. Waladina utai wong-wong akeh silai ladina amanu kang padha iman sapa ladina walam yuhajiru lan ora hijrah sapa ladina iku malaku ora ana iku tetep kaduwe sira kabeh min wilayatihim saking oleh nguasani alladina min syai'in utawi siji hatta yuhajiru sehingga hijrah sapa alladzina amanu walam yuhajiru wa inistan sorukum lan lamun padha amrih tulung sapa alladzina amanu walam yuhajiru ing sira kabeh amrih tulung fitini dalam agama ba'alaikum mongko wajib ing atase sira kabeh an-nasru tawi nulungi illa ala kaumin kejaba ing atase kaum bainakum kang tetep ing dalam antarane sira kabeh wa bainahum lan ing dalam antarane kaumin mitsaqun utawi janji. Wallahu te Gusti Allah bima kelawan barang tak maluna kang padha amal sapa sira kabeh iku basirun dan kang dan terhadap orang-orang yang beriman tetapi belum hijrah maka tidak ada kewajiban sedikitpun atasmu melindungi mereka sebelum mereka berhijrah. Nah, memang itu ditetapkan sebagai ikatan. Maka tetapi jika mereka meminta pertolongan kepadamu dalam urusan pembelaan agama maka kamu wajib memberikan pertolongan kecuali terhadap kaum yang telah ada perjanjian antara kamu. Ya, ayat ini ayat yang memberikan bukti datangnya Islam mengatur pewarisan itu dengan ikatan Islam dan waladina utai wong-wong akeh kafaru kang kafir sapa aladina iku ba'dhum utawi setengah aladina iku auliya ubatin dadi kekasih sebagian kang weneh
illa angin taf'aluhu agawe sapa sira illa angin taf'aluhu agawe sapa sira ing asi-asian takun mongko kinemu apa fitnatun fitnah fil ardi dalam bumi wa fasadun lan rusak kabirun kang waladina ute wong-wong akeh amanu kang padha iman sapa aladina wa jarulan hijrah sapa aladina wa jadulan perang sapa aladina fisabilillah dalam sabilillah waladina lan wong-wong akeh awau kang padha ngungsi sapa aladina wa nasarulan nulungi sapa aladina ulaika iku utawi samudayane aladina amanu wa jarulan aladina awau wa nasaru ya ulaika iku al mukminuna pira-pira wong mukmin hakon kelawan hak. Lahum iku tetep kadwe ulaika maghfiratun utahe pangapuran warizqun lan rezeki karimun kang mulya. Waladina utahe wong-wong akeh silai ladina amanu kang padha iman sapa ladina mimpatu. Saking sawise wong-wong kang dingin wajarulan hijrah sapa aladina wajadulan perang sapa aladina ma'hum sartane sira kabeh iku faulaika mongko te samudayane aladina amanu iku mingkum tetep saking sira kabeh. Wa bihadzal qanun lan kelawan iki undang-undang atau aturan ing kotongat dadi pegot apa rabitatul wilayati persambungan wali benal mukminin dalam antarane wong mukmin al muhajiri kang hijrah wa baina ghairihi lan ing dalem antarane seliyane mukminil muhajir miman saking wong lam yukmin kang durung iman sapa man au amana utawa wis iman sapa wong walam yuhajir lan durung hijrah sapa. Nah, dengan undang-undang tersebut undang-undang tadi yang ada dalam surat Al-Anfal tadi, maka terputuslah ikatan perwalian antara orang mukmin yang hijrah dengan orang lain yang tidak iman atau orang yang sudah iman tetapi tidak hijrah. Jadi dengan undang-undang yang ada dalam surat Al-Anfal tadi itu menunjukkan kepada kita bahwa terputusnya ikatan perwalian yang itu dulu pada sebelum Islam dijadikan sebagai syarat untuk mewaris. Suma ja'alan min dadakan sapa Allah hadhil wilayata ing iki wilayah lil akrobi kaduwe wong kang luwih parek fal akrobi mongko nuli wong kang rada parek kemudian Islam menjadikan perwalian itu untuk orang yang terdekat kemudian orang yang terdekat sesudahnya orang yang ada di bawahnya terdekat. Allah berfirman, faqad qala mongko teman-teman dawuh sapa Allah ba'da dzalika dalam dosa mengkono-mengkono. Al-qanun wa ulul arhami utai pira-pira wong kang duweni sanak. Iku ba'duhum utawi setengah ulul arham iku aula lebih ngehaki biba'atin kalawan setengah kangune fi kitabillahi dalam kitab Allah
innallaha tamsutune Allah bikulli syai'in kelawan saben-saben sewiji-wiji iku alimun dat kang moho ngutin. Nah, orang-orang yang mempunyai hubungan kerabat itu sebagiannya lebih berhak terhadap sesama. Artinya daripada orang-orang yang bukan kerabat dalam kitab Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala alam mulur sapa Allah fi suratil Ahzab in dalam surat Al-Ahzab. Wa ulul arhami utawi pira-pira wong kang duweni sanak raket iku ba'du utawi setengah ulul arham iku aula luwih ngahaki dibatin kelawan setengah kame fi kitabillahi dalam kitab Allah minal mukminina tenibang pira-pira wong mukmin wal muhajirin lan pira-pira kang hijrah ilanging antak malu yen to agawe sapa sira kabeh ila auliyaikum maring pira-pira kekasih ira kabeh ma'rufan ing penggawe kang bagus kana ana apa dalika mengkono-kono antap ngalu ila auliyaikum fil kitabin dalam kitab iku masturon den tulis. Kemudian dijelaskan lagi dan orang-orang yang mempunyai hubungan darah satu sama lain lebih berhak untuk saling mewarisi. Ini ketentuan yang ada di dalam kitab Allah daripada orang-orang mukmin dan orang-orang muhajirin. Kecuali kalau kamu berbuat baik kepada saudara-saudara seagama. Yang demikian itu telah tertulis di dalam kitab Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala hale maulur sapa Allah fi suratin Nisa dalam surat An-Nisa. Walikullin ja'alna walikullin lan kadue saben-saben siji. Ja'alna kawus ndadekaken sapa ingsun mawaliya ing pira-pira waris asobah mimma saking barang taroka kang ninggal ing sapa walidani wong tuwa loro. Wal aqrabuna lan pira-pira kerabat. Waladina uti wong-wong akeh ngakodat kang bundeli apa aimanukum pira-pira tangan tengenira kabeh. Fatuhum mongko awiya sira kabeh huming aladina ngakodat aimanukum nasibahum ing bagiane alad. Innallaha tamasuduna Allah iku kana ana sapa Allah ala kulli syai'in ate saben-saben siji-siji ku syaitan oniku syaitan tarkang wawalaul akdi utawi perwalian akad wa ya walaul akdi wal ma'rufu perkara kang den kawruhi biwala ilmu walati kelawan perwalian asih-asihan. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono walaul akdi kana ono apa ma barang ya trubuhu kang ninggal ing ma sopal mutawaffa wong kang mati oniku li aqrabi arhamihi kadue lebih parek-pareke pira-pira kerabate al mutawaffa ilahi maring al mutawaffa badal auladin dalam sawise pira-pira anak minal walidaini saking wong tua loro wal aqrabina lan pira-pira kerabat waladina lan wong-wong akeh ngakodat kang bundeli apa aimanuhum biro-biro tangan tengene aladin. Wa kana lan ono sapa rajul wong lan.
Fil jahiliyatin dalam zaman jahiliyah kuyakudu bundeli sapa rajul alwala'ani wala benawin dalam antara rajul wa bena rajulin dalam antara wong lanang akhara kang liyatana soru drapun supaya tulung tinulungan sapa ar-rajulu fil jahiliyah lan rajulun akhar wa yatawarosalan saling warisan sapa ar-rajulu fil jahiliyah wa rajul akhar balam yukti lan orang batalaken apa Islam hadal wala ing iki wala. Jadi tadi dalam firman Allah yang mengatakan walikulin ja'alna mawaliya. Bagi tiap-tiap harta peninggalan dari harta yang tinggalkan ibu, bapak, dan karib kerabat, sanak kerabat, kami jadikan pewarisnya. Dan jika ada orang-orang yang kamu telah bersumpah setia dengan mereka, maka berilah kepada mereka bahagiannya itu. Nah, dengan ayat ini kita tahu bahwa perwalian akad itulah yang dikenal dengan perwalian mualah. Itu sesuatu yang ditinggal oleh orang yang meninggalnya untuk saudara-saudaranya setelah anak-anak dari kedua orang tuanya, itu dari ibu bapak, kerabat-kerabat dan orang-orang yang terikat dengan sumpah. Pada masa jahiliyah, orang itu mengikat perwalian antara dirinya dan laki-laki lain untuk saling tolong menolong dan saling waris mewaris. Kemudian Islam tidak membatalkan perwalian yang seperti itu. Sumahadama nuli ngrubuhaken apa Islam qaidatal jahiliyati ing kaidah jahiliyah ing qasril istiqaqi saking nyendek amrih ngehaki pitirkatin dalam piro-piro tinggalan ala rajuli ngantase wong lanang. Bakala mongko ngendika sapa Allah taala ale maulur sapa Allah. Di surat Nisa dalam surat An-Nisa lirijali ikut tetep kadue pira-pira wong lanang nasibun utawi bagian. Mimma saking barang taroka kang ninggal ma sapa walidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat. Walini sailan iku tetep kadue pira-pira wong wadon nasibun utawi bagian mimma saking barang taroka kang ninggal sapa walidani. Taroka kang ninggal ing ma sapa walidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat mimma saking barang pola kang idik apa ma minu saking mal au kasura utawa akeh apa nasiban ing bagian mafrudon kang den pesti mafrudon kang den pesti. Kemudian Islam meruntuhkan kaidah jahiliyah yang membatasi pemilikan tinggalan itu artinya harta tinggalan orang yang mati atas orang laki-laki. Allah berfirman dalam surat An-Nisa yang menunjukkan itu yaitu lirijali nasibun mimma tarakal walidan. Bagi orang laki-laki ada hak bagian dari harta peninggalan ibu bapak dan kerabatnya. Dan bagi orang wanita ada hak bagian pula dari harta peninggalan ibu bapak dan kerabat.
baik sedikit atau banyak menurut bagian yang telah ditetapkan. Wa hadhihi utawi kiki dawuh lirijali nasibun ila akhirih kulluha yuskabene hadi iku qawaid. Iku qawaidu pira-pira qaidah amatun kang sumrambah. Tam yubayin kang ora mertelaken sapa Allah biha ing dalam hadihi nasiba kulli warisin ing bagiane saben-saben wong kang maris. Wa dalika uta mengkono-mengkono al wilayah kullu kabene dalik iku mabniun den jenengaken ngala qawaid tadrij ing atase pira-pira kaidah pangkat-pangkat fit tasyri'i ing dalam nyariataken utawa ing dalam pembinaan syariat alatiyo qawaid qaddamna kang wis digenaken sapa sun dikroha ing nuturaken koa diwahadi kuluha, dan ini seluruhnya adalah kaidah-kaidah umum yang di dalamnya tidak dijelaskan bagian masing-masing si pewaris. Itu seluruhnya berdasarkan kaidah yang berangsur-angsur dalam pembinaan hukum yang penuturannya telah disebutkan di muka di depan. Amaro dawu sapa Gusti Allah sahibal mali ing wong kang duweni bodho. Ayat awala ing yen to nandangi sapa sahibul mal binafsi kelawan awak dene sahibul mal bayanama ing mertelaken barang yuridu kang ngarepaken sapa sahibul mal yatahu ing ngawehaken ma min malihi sing bandane sahibul mal lil walidaini maring wong tuwa loro. Wal akrobina lan pira-pira kerabat. Panjala mongko nuli nurunaken sapa Allah ayat al-wasiyati ing ayat wasiat. Allati yo ayat wasiat qaddamna kang wis dinginaken sapa ingsun ing ayatul wasiat. Sumatawal lalmudi nandangi sapa sahibul mal binafsi kalawan awakne sahibul mal bayanama ing mertelaken barang yajib kang wajib apa ayakhudahu yen to ngalap ing mas sapa kulu warisin saben-saben kang waris minal abnai saing pira-pira anak wa wirihim lan liyane abna warong alan ngreksa sapa sahibul mal fidzalika ing dalem kono-kono bayani ma yajibu ayyahudahu kullu warisin tabdila zakari ing ngutamakaken wong lanang ngalal unsa ing atase wong wadon. Idza kanat nalikane ana putra jatuh qorobatihim derajat kerabatane ahli waris lil mayyit kadhe mayit iku mutasawiyatan padha ilanging fil ikhwati ilanging fil ikhwati ing dalam pira-pira sedulur ummi kang tunggal ibu. Baina dhahiral Qur'ani mongko temesne dhahire Qur'an iku yufidu maidai apa dhahirul Qur'an atas biata ing madakan. Bainahu min dalam antarane ikhwalil Bailam yakun senajan ora ono apa dhahirul Qur'an ora niku nason nas bidzalika ing dalam kono-kono tasbih. Kala dawu sapa Allah jalla alemu agung podikruhu sebutane Allah fi mirasil abna'i dalam maris biro-biro anak lanang bi surat Nisan dalam surat
Yusikum paring wasiat ing sira kabeh sapa Gusti Allah. Bi auladikum dalam pira-pira anak sira kabeh lidzakari ku tetep kadue. Wong lanang mislu hadil unsaya ini utawi padane bagiane wong wadon. Paing kunna mengko lamun ana sapa pira-pira anak iku nisaan pira-pira wong wadon fokus nateni dalam dure loro yo palahuna mongko iku tetep kadhe sa sulu sama utawi rong pertolone barang taroka kang ninggal sapa mayit wa ing kanat lan lamun ana sapa pira-pira anak iku wahidatan siji yo falaha mongko iku tetep kadhe wahidah an-nisfu tawi separuh. Allah memerintahkan pada pemilik harta, sohibal mal, untuk menerangkan harta yang mau diberikan kepada dua orang tuanya dan kerabat-kerabat. Maka Allah menurunkan ayat wasiat yang telah disebutkan di depan. Kemudian agar dia menerangkan apa yang wajib diambil oleh setiap ahli waris dari anak-anak dan selain mereka. Dalam hal itu, dia memelihara kaidah melebihkan anak laki-laki atas perempuan apabila derajat kekerabatan mereka kepada si mayit itu sama. Kecuali dalam saudara si ibu, karena dohirnya ayat Al-Quran memberi pengertian untuk menyamakan antara mereka. Pun dalam masalah itu tidak ada nas. Allah telah berfirman tentang warisan anak-anak dalam surat An-Nisa. Berbunyi yusikumullah bi auladikum. Al-ayah yang artinya Allah mensyariatkan bagimu tentang pembagian pusaka untuk anak-anak. Itu bagian seorang anak lelaki sama dengan bagian dua orang anak perempuan. Jika anak itu semuanya perempuan, lebih dari orang anak perempuan, lebih dari dua orang anak perempuannya, maka bagi mereka 2/3 dari harta yang jika anak perempuan itu hanya seorang saja, maka ia memperoleh separuh dari harta peninggalan orang yang mati. Wa qala lan dawu sapa Allah fi mirasil walidain. Ing dalam warisan, ing dalam warisane wong tua loro. Warisan untuk kedua orang tua. Wali abawahi lan iku tetep kadue wong tua lorone mayit dikuli wahidin kadue saben-saben siji minhuma kang tetep saking abawaihi as-sudusu tawi saperempat. Mimma saking barang taroka kang ninggal sapa mayit ing ma. Ingkana lamun ana niku lau kadue mayit sapa waladun. Bailam yakun mongko lamun ora ana iku lau kadue mayit sapa waladun. Wa warasaulan maris ing mayit sapa bawahu wong tua lorone mayit. Yo fali ummihi mongko iku tetep kadue ibune mayit as-sulusu ta sak.
Paingkana mongko lamono iku lau kadue mayit. Iku lau kadue mayit sapa ikhwatun pira-pira sedulur lanang. Fali umi mongko iku tetep kadue mayit as-sudusu tawi sakper. Ya Allah berfirman tentang warisan bagi kedua orang tuanya si mayit. Untuk dua orang, yaitu ibu dan bapak, bagi masing-masing seperenam dari harta yang ditinggalkan. Jika yang meninggal itu mempunyai anak. Jika yang meninggal itu tidak mempunyai anak, dan ia diwarisi oleh ibu bapaknya saja, maka ibunya mendapat. Jika yang meninggal itu mempunyai saudara, maka ibunya mendapat seperempat. Ini ayat yang menerangkan tentang warisan bagi kedua orang tua. Waqala wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ya kan. Siratal